Bismillahirrahmanirrahim. Wa man awfa bi ahdihi minallahi fastabshiru yabi'ukum alladhi bayatum bi wa dhalika wal fawzul 'adzim. Wa man utai sapa ngelamun iku aufa nuhuni sapa man bi ahdihi kelawan janjine man bi ahdihi kelawan janjine man minallahi sangka Allah aila ahada tegese ora ana wong suci iku aila ahada tegese ora ana wong suci iku aufa luweh nuhuni minhu tinimbang Allah minhu sangka Allah fastabshiru monggo mbebungao sapa sira kabeh fihi ikut ing dalam istabshiru iltifatun utawi noleh anil ghaibati sangka ghaib ai ilal khitabi tegese maring khitab ai ilal khitabi tegese maring khitab ya bibaikum kelawan perjanjian ira kabeh kelawan perjanjian ira kabeh alladzi bayatum kang janji sapa sira kabeh bihi kelawan napa niku namine baikum bihi kelawan baikum wadzalika wadzalikal bai'u ta mengkono lah napa niku nami baik wa yadzalikal baik iku al fauzu bejo al adzimu kang agung al mani lukang di merkulih goyatal matlubi kelawan katope perkara kang dipure atta ibuna Ehum tegese utawi al mukminuna. Buang mubtada. Ehum tegese utawi al mukminuna. Iku atta ibuna wong kang padha taubat kabeh. Rafun iku diwaca rafa. Alal madhi ingatase ngelem bitakdiri mubtada'in kelawan ngira-ngirake mubtada' minasyirki sangka syirik wan nifaki lan munafik al-abiduna kang murni ibadai kabeh kang murni ibadai kabeh al-mukhlisuna tegese podo ikhlas kabeh al-ibadata ing ibadah lillahi krono Allah al-hamiduna kang podo muji kabeh hamid muji maknane
lahu maring Allah ala kuli halin ing atase saben-saben tingkah asa ikhuna kang podo melana sapa sira kabeh aso imuna tegese wong kang podo poso kabeh arokihuna tegese kang podo rukuk kabeh asa jiduna kang podo sholat kabeh lafa sajidun ayil musalluna tegese wong kang podo sholat kabeh asal maknane wong kang sujud al amiruna tegese wong kang podo perintah kabeh bil ma'rufi kelawan perkara kang mesti kawri baguse wanahuna lan wong kang padha nyegah kabeh anil mungkari sangka perkara kang dilarang salah wal hafiduna lan wong kang padha ngreksa kabeh li hududillah maring pira-pira hate Allah li ahkamihi maring pira-pira hukume Allah bil amali kelawan ngamali biya kelawan ahkamihi wabashir lan bebunga sapa sira al mukminina ing pira-pira wong mukmin kabeh bil jannati kelawan apa swarga wanajala lan temurun fi istighfarihi ing dalem oleh nyunake ngapura Kanjeng Nabi fi istighfarihi ing dalem oleh nyunake ngapura Kanjeng Nabi sallallahu muga-muga paring rahmat sapa Allahu Gusti Allah taala halimuhulur sapa Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi wasallama lan muga-muga paring keselamatan sapa Allah ai alaihi tegese ing atase Kanjeng Nabi nyunake ngapura li ammihi maring pamane Kanjeng Nabi maring pamane Kanjeng Nabi Abi Thalibin ya Abi Thalib wastighfari ba'di sahabati lan oleh nyunake ngapura setengahe sahabat li abawaihi maring wong tua lurune ba'dhis sahabat al musyrikina kang padha musyrik kabeh maka nalin nabi walladzina amanu ayastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli kurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim wa ma kana istighfaru Ibrahim li abi illa ammau idati wa'da iyau falamma tabayyana lahu annahu adullah ma kana ora pantes lin nabi kadwi Kanjeng Nabi waladina lan wong akeh amanu kang padha iman
kono sapa alladzina apa ayah safiru yen toh nyunake ngapura sapa alladzina amanu lil musyrikina maring pira-pira wong musyrik kabeh walau kanu senajan ono sapa musyrikin iku uli kurba wong kang andeni kerabat dawi kurubatin tegese pira-pira wong kang andeni kerabat ora pantes nabi lan wong mukmin nyunake ngapura karo wong musyrik wila no maksude wong musyrik disunake ngapura karo Gusti Allah ora pantes no mimba dimah sangka endam sakwise perkara tabayana kang wis pertelo lahum kadue musyrikin apa annahum satamne musyrikin iku ashabul jahimi pira-pira wong kang manggon ana ing neraka jahim bi ammatu gambare yen toh mati sapa musyrikin al kufri ngatasé kufur no pemeneh wong sing iman Nabi Ibrahim ini nyunake ngapura bapake ora iso kiwa makan alan ora pantes manan ora pantes wa makan alan ora pantes qala rahimahullahu taala apa istighfaru Ibrahim oleh nyunake Nabi Ibrahim li abihi maring bapai Ibrahim illa ammau idatin kejaba iku sangka janji wa ada kang janji sapa Ibrahim ha ing mau idatin iyahu ing yo abihi pikolihi kelawan gawe Ibrahim saastaghfiru bakal nyunake ngapura sapa ingsun laka maring panjenengan panjenengan sapa bapake Robbi ing pangeran ingsun Raja'a ayyaslama krana arep-arep yen toh slamet sapa abihi maksude disunake ngapura supaya bapake Nabi Ibrahim slamet sangka geni neraka jahim tapi Gusti Allah taala ndak mau iki ya bapakmu sing entokke kowe tapi ora termasuk ahlimu Ibrahim ngari falamma tabayyana mongko adekalane pertelo lahu kadui Ibrahim apa annahu satamne abihi iku aduwahi satrune Allah bimautihi sebab matine abihi al kufri ing atase kufur barang wis pertelo yen betul-betul bapake Nabi Ibrahim iku dadi satru ne Gusti Allah matine ya mati kufur tabarra monggo lebaran sapa Ibrahim minhu sangka abihi wis ora iso angkat tangan Nabi Ibrahim san Gusti Allah taala wis ora bakal ngapura karo bapake ale bapak bapake musyrik mengenyeng kutukan karo Allah tukang gawe brahala tukang gawe reca disembah-sembah karo kaume bapake Nabi Ibrahim dan sakit wis angkat tangan tabarra mengko lebaran sapa Ibrahim minhu sangka abihi wa tarokalan tinggal sapa Ibrahim al istighfaro ing nyunake ngapura
lahu maring abihi. Wis tinggal dadah san. Mboten iso kula Bapak. Mun kula usahake kali Gusti Allah Taala supaya padha panjenengan di ngapura. Tapi Nabi apa Gusti Allah Taala mboten badhe ngapura kali panjenengan. Kali apa? Musyrik menyekutukan karo Allah. Dosa sing paling gedhe iki musyrik. Ya. Ngarani Gusti Allah Taala telu. Ngarani Gusti Allah Taala mana? Ngarani Gusti Allah Taala dibuju. Ya wi. Musyrik. Inna Ibrahim. Satame Nabi Ibrahim. Ikula awwahun. Yakti wong kang akeh baline. Kasiru tadurui tegese akeh dipindipini wadu'a ilandungo. Nabi Ibrahim termasuk la'awwahun. Yala, termasuk Nabi sing bertauhid menyuijikan karo Gusti Allah Ta'ala. Dan Nabi yang termasuk apa wijenane berhasil olehnya memimpin anak jadi soleh. Rupane sapa? Nabi Ismail. Arti sembelih manut, apake manut, ya kuwi. Termasuk berhasil. Ngono. Nak kowe kowe aku disembelih ra melayu. Pakku kok kucluk apa piye? Ngono. Aku malah menyerahkan diri monggo laturi nyembelih kula. Panjenengan termasuk tiang ingkang sabar, Rama. Ngono. Ya wis kowe nak wis pasal kaya ngono wis piye meneh? Ngono. Ya, aku iki. La'wahun. Halimun tur iku haris. Haris halus, kaya tai sapi, halim. Abdul Halim. Nah. Soburun kang akeh sobari alal ada ing atase den larakake wa maka nalan ora ana sapa Allahu Gusti Allah iku liya dilla ka lagi rame lam cukut iku liya dilla ka nyasarake sapa Allah kauman ing kaum ba'da idhada ing dalam sause mangsane paring pituduh sapa Allah hum ing kauman lil islami maring agama Islam. Oh kowe aku iso nglakoni agama Islam iki termasuk wong sing entuk pituduh luar biasa. Hatta yubayyina hingga nerangake kuno sapa Allah lahum maling kauman ma ing perkara yatakuna kang padha wedi sapa kauman ing ma. Nyatane ma minal amali songko amal wala yataku mongko ora wedi sapa kauman hu ing Allah payastahiku mongkong kai munu sapa kauman al idlala ing nyasarake. Inna Allah satamne Gusti Allah bikuli syai'in kelawan saben-saben suci iku alimun zat kang udanani wa minhu lan iku setengah sangka syai' mustahikul idlali utawi wong kang kae nyasarake wal hidayati lan pituduh. Innamaha satamne Gusti Allah iku lahu iku tetap kadhe Allah lahu
Khobar kuadrat. Iku lahu iku tetap kati Allah mulukus samawati utai kerajaan piro-piro langit wal ardi lan bumi. Kerajaan langit, kerajaan bumi iku kabeh wae Gusti Allah, termasuk kowe aku ya wae Gusti Allah, anakmu anakku ya wae Gusti Allah, no makmu bapakmu ya wae Gusti Allah, no kowe aku bapakmu ibumu mung dititipi karo Gusti Allah. Nah, yuhyi paring urip sapa Allah, wayumi tulan paling mati sapa Allah, paling urip paling mati. Bamalakum lan ora ono iku tetep kadhe sira kabeh, ayuhan nasuhi iling-iling menungso, min dunillah sangka saliyane Allah, ghairi ai ghairi tegese saliyane Allah, sapa miwaliyin wong kang wasani. Ya fadu ngrekso kono sapa waliyin kum ing sira kabeh, minhu ai min adabilah tegese sangka seksane Allah, wala nasirin lan ora ana wong kang nulungi, yamnau nyegah sapa nasirin kum ing sira kabeh, andorori sangka bahayane Allah. Lakot tabah yakti teman-teman nrimo taubat sapa Allahu Gusti Allah, ai adama tegese nglanggengake kono sapa Allah taubatahu ing nrimo taubate waliyin, ing nrimo taubate waliyin. Ala nabi ngatasi kusi kanjeng nabi, wal muhajirin lan pira-pira wong kang hijrah kabeh, wal ansori lan sahabat ansor, alladzina ya wong akeh ittabau kang padha anut sapa alladzina ku ing kanjeng nabi, fisa atil usrati in lemang sane perangan kang banget masakote, fisa atil usrati in lemang sane perangan kang banget masakot, usroh angel. Ai waktu ya tegese waktune usroh, waya utai saatil usroh iku haluhum tinggai muhajirin wal ansor fi ghazwati tabukin in dalam perang tabuk, kana ono sopo arrojulani wong lanang loro, iku yakta simani andum sapa rajulani tamrotan ing kurma, wal asratu lan ana apa al asratu wong 10 iku yakta kibuna guntang ganti sapa asra al bayro ing apa jenenge tunggangan tumpaan al-wahida kang siji, wasadalan banget apa al-harru panas hatta syaribu hingga ngombi sapa
sapa-sapa muhajirin lan ansor al farosa ing persane letong al farosa ing persane letong sing mesir lain to ajis nah darurat narang umbi mati ya wis piye meneh ad daruratu tubihul mahdurat darurat iku bisa menangake perkara sing dicegah anu sing dilarang persane letong ya ambune bawa waraina jenane letong ngene mimpi dikada songko ing dalam sawuse meh-meh mane jeda songko ing dalam sawuse meh-meh apa kelakuan iku tajigu melempeng lafa tajigu pita iklawan ta tajigu walja ilanja yajigu tamilu tegese melempeng apa kulubu farikin piro-piro atine pepandan minhum songko muhajirin wal ansor an atba'ihi songko oleh ngenutake kanjeng nabi ilat takhallufi maring ngeri lima krono perkoro hum utawi muhajirin wal ansor iku fihi ing dalem ma minasiddati sanga banget minasiddati sanga banget sumataba nuli nrimo taubat alaihim ing atase muhajirin karo ansor bisa bati kelawan tetep apa annahu satemene Allah bihim kelawan muhajirin lan ansor iku raufun dat kang akeh ngapurane rohimun kang melas asih patabalan limo tobat sapa Allah alasana sate ngatasi wong telu alladina ya wong akeh hulifu kang dikerek ake kuno sapa salata ala anin taubati songo tobat alaihim ingatasi salata bikorinatin kelawan korina hatta iza dokot yo nalikane rupek alaihim ing atase salasa apa al ardu bumi bima sartane barang rohubat kang jembar apa al ardu ema roh pia sang sartane jembare al ardu Aisa'at ya tegesi jembari al-ardu Fala yajidu namongkora nemu sopo salasah Makanan ing panggonan Yatma'inuna Kang tumak ninah tokang anteng sopo salasah Ilaihi maring makanan Wadokot lan rupek alaihim ing atase salasah apa anfusuhum pira-pira awak diwini salasah ulubuhum tegese ya pira-pira atine salasah lil ghammi krana sedih lil ghammi krana sedih wal wahsati lan gersah bitak kiri taubatihim lawan ngakhirake taubate salasah pala yasau mongko ora jembar ing angfusuhum
apa sururun napa niku namene seneng wala unsun lan ora ayem wadonu lan padha nyana sapa salasah aikonu tegese padha yakinake sapa salasah an satemne kelakuan iku muhaffafatun diwaca endeng iku lamal jaa ora nonggon iku maujud iku lamal jaa ora nonggon ngungsi iku lamal jaa ora nonggon ngungsi iku maujud minallahi sangga Allah illa ilaihi kejaba maring Allah la malja wala manja minallahi illa ilaihi kaeneng donga sura eta la malja wala manja no donga sura ora ono kae sumataba nuli paring taubat sapa Allah Kyai paring narap anu kok sumata ben muli tobat sapa wa tobat ne sapa Gusti Allah paring tobat sapa Allah alaihim ing atase salasah wafaqo paring pitulung sapa Allah hum ing salasah litaubati maling taubat liyatubu supaya tobat gunung sapa salasah innamoha satamane Gusti Allah wa ya Allah iku at-tawwabu zat kang akeh oleh paring tobat ar-rahimu kang melas asih Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shodiqin. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh. Amanu kang padha iman sapa alladzina. Itaku wadiya sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Pitarki ma'asihi kelawan tinggal pira-pira maksiat ing Allah. Kontak bagi ya tinggal maksiat ing Allah. Wa kunu lan ana sapa sira kabeh iku ma'as-shodiqina. Sartane pira-pira wong kang padha bener kabeh. Fil aimani ing dalam pira-pira sumpah wal uhuti lan pira-pira janji bi antal jamu gambar yen toh netepi sapa salasah asidqa ing bener makana ora ana iku li ahli madinati kadhe ahli madinah wa man lan mong kaulahum in dalam kiwa tengne man minal a'rabi sangka wong a'rab wong alasan apa ayata khallafu yen toh ngeri kuno sapa man an rasulillah sangka Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida goza nalikane perang sapa Kanjeng Nabi walayar gobu lan ojo demen agala rahimahutala wa sapa ahlul madinah yang fusim kelawan pira-pira awak diwene ahlil madinah an-nafsi anduh sangking Kanjeng Nabi biaya sunu gambari yento ngerksa sopo alul madinah
Mekmu bi. Biaya sunah ha ba, ya sunu ha. Ya su nu nu ha. Ya wes. Biaya sunu gambari yento ngrekso sapa ahlul Madinah ha ing nafsihi. Ana sing ngene, Wafinusotin biaya sunah. Ana sing ngono. Ya sunah ora ya sunu. Biaya sunah gambar yen toh ngrekso sapa Kanjeng Nabi ha ing nafsihi. Ana sing ngono. Dikai wafinusotin. Sebagian nusoh sebagian kitab ana sing nulis biaya sunah ora biaya sunuh. Amma sanga perkara radhiya kang ridho sapa Kanjeng Nabi hu ing ma dinafsihi krana awak dibene Kanjeng Nabi minasada iki sangka ayah wa huwa utawi wa utawi wala yargobu iku nahyun kalam nahi bila dil khobari kelawan lafal khobar dalika utai mengkono-mengkono an nahyu dalikan nahyu utai mengkulah nyegah anita khollufi songkong ngeri iku bi annahum kelawan satemene ahlil Madinah bisababi annahum kelawan sebabe satemene ahlul Madinah iku la yusibu ora mekenani hum ing ahlil Madinah apa domaun ngelak at sun tegese ngorong. Orang ngelak, orang ngorong. Wala nasobun lan ora payah. Lapa nasobun tafsirane ta'abun tegese ora payah. Wala mahmasotun lan ora luwe. Ju'un tegese luwe. Fisabilillah indalam lurake agamane Gusti Allah. Ora ngelak, ora ngorong, ora payah, ora luwe saking senenge ngegrake agamane Gusti Allah. Walayatuna lan ora ngambah temenan sapa ahlul Madinah. Walayatuna lan ora ngambah sapa ahlul Madinah mautian kelawan ngambah temenan. Lafal mautian iku masjarun masjar bimakna wat'an lawan nganggu maknane wat'an. Yagidu megelake apa mautian yudibu tegese nesokake apa mautian al-kufara ing pira-pira wong kafir. Ya walayana lunalan ora merkuli sapa ahlul Madinah min aduwillah sangka satrune Allah. Nailan kelawan mateni qatilan tegese mateni au asron utawa boyong au nahyan utawa nyegah illa kataba kejaba wus nulis lahum kadwi c wala au illa ku wala kutiba kejo illa kutiba kejaba ditulis lahum kadwi ahlul Madinah bihi kelawan nasobun
apa amalun ngamal solihun kang soleh. Yujaju supaya diwales kono sapa ahlul Madinah alaihi ing atase amalun soleh. Inna muasatam lingkusya Allah ikula yudhi'u ora niyak-niyake sapa Allah ajrul muhsinina ing ganjarane pira-pira wong kang padha bagus kabeh ajrohum ay ajrum tegese ganjarane muhsinin bayusibu balik ganjar sapa Allah hum ing muhsinin wala yungfikuna lan orang derma ake kuno sopo ahlul Madinah fihi idam sabilillah nafakotan kelawan derma ake temenan sohirotan kang cilik wala tamrotan senajan kurmo wala kabirotan lan ora ake wala yang tau nalan ora megot sapa alul Madinah wadian ing jurang bisyairi kelawan mlaku illa kutiba kejaba ditulis lahum kadhe alul Madinah apa dalika mengkono-mengkono amal soleh yadziya supaya mbales hum ing alul Madinah sapa among Gusti Allah ahsana ma kelawan we bagus-bagus e barang kanu kang ana sapa alul Madinah iku ya maluna padha nglakoni sapa alul Madinah ajza'uhum tegese ing balase alul Madinah walamma wubihu walamma wubihu alikalane den weleh-weleh ake sapa al-mutakhallifuna tulis dhewe mutakhallifuna ala takhallufi ngatasé ngeri warasala lan ngutus sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sariyatan ing bala tentara nafaru kang budal kono sapa sariyatan jami'an hale kabeh anajala bombo alam.